Rinenggo sagumi kahormatan. Duit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi katentreman tuwin karahayun inging awit saking asmaning Gusti inging akarya jagat mugi kasahira wonten ngarsa panjenengan sami. Para sesepuh bini sepuh ingkang dumugi nabekten. Para pangemban pangembating projo. Sarto manggalaning desa tuwin dusun ingkang satuhu kinurmatan. Ugi para rawuh kagung sumawana putri tuhu pantes sinudarsana. Sumangga saderengipun kita sami nyaosaken pujo puji astuti syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos. Iwon dene wekdal menika kita sami tasih pinaringan berkah. Ketitik kita sami tasih saged makempal. Angestreni wontenipun pagelaran ringgit purwa sedalu napas. Kanthi hajat peresmian Bale Desa Enggal ing warsa 2023 ingin mapan wonten Desa Pernik Kecamatan Jetis Wewengkon Kabupaten Mojokerto. Para rawuh sumangga kita sami ndedonga wonten kersanipun Gusti ingkang akarya jagat mugi-mugi pagelaran ing dalu mangke ing purwa madya ngantos wasana mugi dipun ayomi dening Gusti ingkang Maha Kuwaos ing satemah mangke lulus raharja kali saking Sambikala. Para rawuh saderengipun pagelaran kita purwakani kanthi pratandha bilih pagelaran ing dalu menika kawiwitan ing riki badhe wonten adicara lung tinampi wujuding kayon saking panjenenganipun pepundhen kula Bapak Kepala Desa Pernik nenggih panjenenganipun Bapak Haji Muhammad Dedi Setiawan MPDI katuraken dumateng Ki Dalang Rubi Garing. Pramila dumateng Bapak Kepala Desa katuran minggah wonten ing Sasono Budoyo ugi Ki Dalang katuran minggah wonten ing panggung. Sumangga wekdal kula caosaken. Jadi lampahane dalu menika babat alas Wisomarto kanthi bintang tamu Mbak Lucy Brahman saking Ponorogo. Sugeng pinarak sugeng ngamirsani ngantos titi paripurnaning pagelaran. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
cakrabudaya berkarya. Menyaksikan kesenian terkini budaya nan indah luhur warisan kakek moyang wayang Jawi. Tuntunan hidup budaya Nusantara jayalah di seluruh negeri.
Kakang Prabu, Kakang Prabu Arya. Tadi budi tadi pun kakang yayi Dewi Arimbi Wadoro kue kondo karamunto iki dino kue ke taman asmoro iki dino kue ke taman gandrung moga saurarane kena diaranin jalari gunmu darbeni tindak tanduk sulat bobo kaya wong bingung bingungan kaya wong leneng kelang-langan tambuh-tambuh sing kok tindak nih mula kaki Arimbi aku iki dulurmu tua Prabu Arimbo Ratu Negara Pringgondani kamulyanipun kakangi ora mung kanggo pun kakang dhewe ning tetelo uga kanggo adi-adiku kaya kowe Arimbi, Brojo Dento, Brojo Lamatan, Brojo Musti, Brojo Wikalpo, lan kae kala bendana. Ya kene kowe gandrung karo pawongan kakung mara gage matur ana ngarsanipun kakang sing kok senengi sawa. Kowe jombok kira-kirane kanggo sing pancen demen tembak. Yes, ngono. Kaduan, jajahe ora ditampa. Oke. Orang masalah golek liyane. Wong ke taman asmara ki wong tresna ki wong cinta wong love ki. Sok kala wong sanggitmu ki nek ditampa ngono ki marem. Nek ora ditampa ngono ki lara ning ati. Nek mulo kan saka kuwi timbangane kok lara-lara supaya nek seneng karo sapa-sapa dadi. Aduh, sapa sing sedeki buta apa piye? Nek buta kene oke, prigo dadi. Sik yo kala pani. Sik yo Jogja kalau nanya, oke buta-buta yang kayaknya ini pengen buta sih bisa nyopir Jogja kalau Bapak Indra Moro gaji maturo ngarsani pun kakang sopo wong lanang utawa pawongan singgawi hatimu susah kaya ini Arimbi nyul mangapura yo kakang Prabu Arimbo apa mau iki mengkuangku matur ana ngarsane kakang Prabu apa kakang Prabu ora duka. Ora duka iki dasare apa? Wong kowe iki wis ngancik remaja putri, kowe dandan ya wis katon kewes, katon luwes.
Mula ora mokal kalamuntuake para priya sing padha kedanan karo kowe. Mongko kowe sawijining putri kadang ratu pringgondani. Mula yen kowe seneng karo sapa karinuding sapa sing kok karepe mengko pun kakang sing jangkah. Nah, pancen kowe diajaki jebak. Kowe diajaki jebak kang mbok. Aku tau kidane tau wedok ngono kuwi ora tau keturutan aku susah ngguyu kok. Ude kok kaya ngene. Angane jeki cah wedok tampe, jeki cah wedok tampe gregeten aku lek dicedeki wong gak tampe urung ngomong. Bola kaki matur, Kakang Prabu kepareng aku matur ana karo samaja dadi tukane atimu ya Kakang. Sigra bola kang tumingal tampu samyo medali. Lara tatit wilateng goto danyang kong mangon sang liti. Benjang sangat di mitil padinya medali wasrosta surawilaga ora kake kanca wong ketaman tresna kuwi nek dipendhem ning ati ora diceritake sedulur lan kanca rowan sok kala mangsa sanggane kaya abot yayi apa ya kaya mangkono kakang nganti tak rewangi ora jenak dolan ora doyan mangan yen bengi mung klisian ora iso turu. Aku kedanan karo pawongan kakung kakang. Sopo sing kok karepke bakal kok suwitan iki nario dadi jatuh kromo. Apa Kakang Prabu Harimba kelingan lakon mapan ana negara Ngeka Cakra. Ana Ngeka Cakra ana ngarsane paman Prabu Baka kae. Iya kakang. Nang kok semono kakang sampeyan yo nyipati dhewe yen to paman Prabu Baka ki karep dahar daging ing menungso. Kuwi ratu buta ingkang wengi senengane dahar daging ing menungso utawa kawulane. Nang semono kakilir yo saka desa manah hilang. Iya kuwi sang Wijrapa rikala semono kakang bareng di sowan ki ana negara Ngeka Cakra jebul sing teko dudu sang Wijrapa utawa Demang Wijrapa. Ning ana satriya gagah prakoso godhek wok simbar jaja. Nalika semono sagot dadi bebanten bakal dadi panganane paman Baka. Nanging apa to kakang bareng ditadah kalau mongso dening paman Prabu Baka jebul tiba kualik. Ora satriya bagus gagah sing dipangan dening paman Baka nanging satriya kuwi mateni karo paman Baka kakang. Aku ora bekno karo bocah kuwi ya kakang. Joy! Yaksa kura rupa sejeng Narendra yaksa laku kamal walyong ingkang damira marangah arangah isih siyo metu Prabowo. Yayi dadi kowe kedanan karo pawongan to satriya sing mateni paman Prabu Baka biyen. Iya kakang. Apa kowe ora ngerti
sak ora ngerti kuwi bocah saka ngendi nang sak ngerti ku jenenge Bratasena Pakang wonge gagah wonge gedhe dhuwur bagus piyo brengose ngungkuli brengose Pak Pri kuwi diplintir ngono dadek nganu swasana disambirke kuping aku seneng Kakang aku seneng rabekno aku karo bocah kuwi ya Kakang. Wes repot cager ke jajan uang ke si pajak ke. Uang ke gagah kan bu. Uang ke gagah kalau bendono karo kowe ato, karo kowe ato, karo kowe ato, karo kowe ato. Aso yo beng. Kau ke jok ke kacang ke. Kacang ke uang ke dua keluyan dewe-dewe aku ke melaku impur. Gagah yo orang dua gagah nih balapan Melayu aku ngelundung menang aku. Yayi Bratasena kuwi tedhak turune Nalendra Negara Ngastina Prabu Pandhu Dewayana. Kuwi kelingan lakone jaman semana. Bratasena ki anak Pandhu Dewayana. Pandhu Dewayana kuwi sing mateni wong tuane dhewe swargi Kanjeng Rama Prabu Kala Trembaka. Mulen kena taiman aja kok bacut ning nggonmu kepengin dawa karo Bratasena ya. Kuwi tedhak turun mungsuh. Kuwi daop, kuwi ora rabi. Ning aja golek pawongan sing tedhak turun ning mungsuh sing kudune dipateni males sedane Kanjeng Rama. Malah kok suwitani dadi garwa pun Kakang ora saruncuk dadi Kakang. Pahapurane yo Kakang. Rirangkul di kempet-kempet dosang retaning bawana yogi tukang walang ati jebul Bratasena ki putrane Prabu Pandhu Dewayana swargi Nalendra Negara Ngastina biyen Kakang. Iya Yayi, kowe tak jarwani kae anake mungsuh. Zaman peperangan gede sing diarani perang pamukso sedane Kanjeng Rama Prabu Kala Trembaka mapan ana astane swargi Prabu Pandhu Dewayana. Pandhu Dewayana duwe anak jenenge Pandhawa cacahe 5 salah suwijine sing angka loro ya kuwi Bratasena. Kula yen kono kula iman ngurungna ya Yayi kowe golek bocah kene wae. Kowe golek satriya utawa buta-buta pringgondani wae. Pangapurane ya Kakang, tresna iki ora kena dibeksa lho Kakang. Aku ki saben esuk awan sore aku mung kedanan karo Bratasena. Mung ketok-ketokan wayangane Raden Bratasena sing dadi memanik ing atiku. Nalika semana mateni paman Baka utawa paman Prabu Baka ing Kacakra. Ketok gagahe Kakang, aku rabekno karo Bratasena. Aja mau penggak ya Kakang, sebab tresno iku iki tulus suci lae terus sing batin. Aja nyawang memungsuhan. Nek perlu nggone mungsuhan dirambungi dina iki ngraketke kekadangan karo para Pandhawa ya Kakang. Aku rabekno ora bisa hari iki. Aku rabekno karo Bratasena ya Kakang, aku tresno tenan. Lahir terus ing batin pembahasan uripku iki kaya tanpa guna. Yen aku ora semanti karo Bratasena ya Kakang, kowe melaso karo aku adimu.
para kakek lalek nonggol ngupodo mabung musuhan sing biyen yo wes nggone mungsuhan Kanjeng Rama Suwargi lan Prabu Pandhu wis bene iki tumiba marang anak-anake kaya aku karo kowe sing rukun yo Kakang syukur yen aku kok ora beke karo Bratasena ora bisa Bratasena kita dak turune mungsuh sing kudune Bratasena kuwi dipateni ora malah kok ibu-ibu kok suwitan iki nalika dadi satu kromo lan kowe kudu ngerti hari ini aku iki dulurmu tuwa minangka gantine Kanjeng Rama perkara kowe pengen rabi pengen jauh monggo ning petungmu kudu karo kakangmu kudu karo Prabu Harimba mulo dina iki aku ora bakal menehi dipalilah marang kowe nggonmu kepengin jauh karo Bratasena golek wong lanang liyane. Kang Mbok golek wong lanang liyane oke lho Kang Mbok wong lanang sing jomblo-jomblo ki oke. Apa kok jomblo? Ah, basa mung jengket kok Kang Mbok ta itu. Aja gojek kala bendono. Kan aku rame yo Kakang Mas. Wis jaman aku kepethuk karo Bratasena rikala mapan ana negara Ngekacakra geger gedhe paman Prabu Baka Sedana tangane Bratasena. Aku sumpah prasetyo nganti besok taun ana windana ana urip ora bakal tentrem. Aku ora bakal palakrama yen ora karo Raden Bratasena ya Kakang. Aku ora bekno karo Bratasena. Ora bisa. Kudu bisa Kakang. Kudu bisa piye? Ratu Pringgondani iki pun Kakang dudu potonganmu. Yen kowe ora gugu karo perintahipun Kakang ora gugu marang dawuhing Prabu Harimba. Yen kowe mangkono kowe ora ngajeni marang Prabu Harimba. Yen panjenengan kowe tetep angkot kepengin dawuh kalahan Bratasena, aja mapan ora Pringgondani minggato golek ana lanang amung ana. Kakang, Kakang Prabu. Apa semono kowe lungguh karo aku? Neng petong kuci petong sing penak dirembuk sing apik. Teko kowe nyandak nunjung atimu dhewe. Yo Kakang. Nek ono tampo kuno aku bapak ono ning Pringgondani. Pakule ane Bratasena Kakang. Aku yo pamit. Minggato Harimbi. Wah, yang siapa dia tuwe orang itu aja. Orang bukan kaki kepenak ya, kok malah nurung gue tujuh kakak gue aja bikin. Ya apa yang kaki apa itu, orang benci kakak itu. Apa-apa kaki beda, apa-apa kaki beda, ya perlu ngapi sing kecil. Kalau jod pikirannya ben sepele. Orang sepatu kok yang kakak gue, kakak gue aja bikin mau gandrung. Gandrung ini orang keturutan, sakde kak, sakde. Sakde banget. Golek dalan kanggo katresnan iki kudune sak ora-orane dipenging alon-alon. Ora kaya ngono kuwi. Titik-titik nesu. Panjen kowe iki buta lho, Kang. Buta ki nek ngebut ora tata, buta butek betah kayaya. Apa kowe ora buta? Heeh, buta. Ning aku iki buta bijaksana. Ora enek buta wicaksana. Arepmu piye? Kowe jangkung karo Mbak Yu Maribi. Wah, Kang, aku wis sakit kata gua iki. Tiga larate ora bakal tiga mati iki, Kang. Dia pancen kaya pangono kuwi tujuk kan bener-bener kaya penutup yang pecah bajet ya. Hati iki sing kamu iki cok kok aso. Kowe iki omong apa? Kowe iki omong apa kowe? Lah sak omong apaku. Tujuk tuwek iki pejabat apa kok tembungmu ditut karo ajimu cek-cek sampun kecek-kecek beli kecek-kecek coba lho jek. Petok iki cek pecek kan kudu kudu kok. Petok iki sing pentak gak karo dulur aja titik-titik nduduk rumangsa kowe dadi kanu. Dia kaya mangkon aku ya. Hei. Minggat to. Kadang mu padha prahan
tina pencik besok mendem baris baris kang prayet noai jiwa seronto wongin dua roko kakang nak jantu aku ora cedak ning aku ngrungokke lan nyawang swasana yen to kakang Harimba bengkerengan klan kakang Mbok Arimbi Mbok dipetung kanthi becik karo dulur ki Mbok rukun to kakang aku adimu brojo dento ki sak ora rane ya kegolong wong lanang malah kakang Mbok Arimbi kok tundung kok ora mesake to kakang kakang aja kaya mangkono kowe kumalungkung kowe dulur tuwa ya kena ning ora kena suwiyah-wiyah kakang yai dina iki kapor nyoto aku ora bakal mendho ing bebaya kowe ngerti hari ndi mbakyumu kekedanan wong lanang dikrenahne wong gerang ora kena malah mancai tembunge wong tuwa kedanan wong lanang piye kakang Harimba inti dani orang onorio bocah panenggak Pandowo tedak turune Pandu keparat sing dia nyedani bapak edewi coba apa kue lilo Harimbi diwengku tedak turune musuh nyoloto laruto saking gojo sang guru kulo yang tan mutu so sang sri kentan mutu sosang Sri Bisma kakang ora lali gonku ngemban dawuh saka swargi prabu kala trembaka utawa kanjeng rama mbonku dadi ratu iki wajib aku ngayomi kawula pringgondani ya wajib tumraping aku ngayomi adi-adiku kaya Harimbi kowe lan kowe uga si brojo lamatan wikalpa lan kala bendana ing tendane ora nyono ora kira jebul tibaning padha Harimbi malah kedanan tedak turune mungsuh dilek ora kena malah wani bebarung sinang luwung minggat saka Pringgondani Brojo Dento ana dawuhmu apa kakang Brojo Musi iya kakang piye mara gage iki dina kowe minangka dadi sesune pun kakang arep mbakyumu ki sipating perjulit nanging kae wanita kae wong wedok ya tutlo laku jantrane yayi hari biyen ado cedak ana yen cedak dono aja nganti ngawis tarani mengko bakal para nyata laku ning Harimbi kepiye yen to bener-bener petuk karo Bratasena lan dam karo Bratasena to dilo nganti kaya mopo besok Harimbi ora bakal sarujuk yen kena repiyen ajakan bali ming Pringgondani ben golek wong lanang liya ya yo ngesok e dawuh kakang nek kena tak ajake bali yo kakang mesake kae wong wedok kembenan mimpi-mimpi keprubyung kabotan pinjung yen to lunga sak paran-paran yo yen ora ana bebo yo kakang aku njaluk pamit kakang yo lungsen Pak Bakari ledo ing karya Kakbo, bali kakbo
mbok bali lan mbok ajeng broto seno aku kok wonten iki kabeh. Wah besok ki mbok jajal mrene pas. Hoi waya waya hoi. Sanyatane goncang seret winangku meter mata luri sambunging kondo bebarusan tunggal kandhane siji critane nanging kaya bareng mangkate tumrika warnane ingkang mapan ana negara Ngasina ya sinebut Gajah Yoyo Liman Benawi ya Kuru Janggulo sapa ta ingkang mapan kono kinarya jejering Narendra sesembahan kanggo sawetara kapornyata kadang swargi Prabu Pandhu Dewayana ingkang suluk Sang Prabu Desta Prastra Narendra ingkang nandhang tuna netra kebasan datan meruhi gemularing jagat sak isine wit alit mila datan muka lamun anggenira tindak sapecak boko sapecak tansah tinuntun dening ingkang garwa Sang Dewi Anggendari Kulawas menawa Sang Prabu Dasarastra kapornyata nagya nampi suwanira ingkang putra pambayuning Kurawa nenggih Raden Joko Pitana ya Raden Kurupati ya Sang Jaya Pitana Tripamangsah ya Kurawa Indra ya Winastan Dasarastratmaja ya sinebut Sang Gendari Suta Datan kantun ingkang jumeneng anjek grek Yayah Lintang Bima Sakti ing lagyang watu duping naga tumrika warnane swanira ingkang purunan utawa kapres sinebut ponakan satriya panenggak Pandhawa ingkang sawetara manggon mapan ing panggombaan wasi Raden Arya Bratasena ya Bima Sena ya Werkudara Ya Bayu Siwi Bondan Paksa Jandu Plasa Klaten. Ya sinebut Sang Jaya Laga.
Satrio Gagah Prakoso gudhek kok simbar jaja torto sekti mandra guna. Lantan sana kemujuting kuku poncanaka pancaraning limo kenaka kuku-kuku limo tinekem dadya sawiji tandha kalamunta sang Bratasena ing tembe wuri perang Bratayuda kinarya pengayomaning para kadang Pandhawa. Sumambu rapat ing wuri ing ngemuntap apane aja ing pasukan agung Gunung Asina. Kaporo nyoto tu menika mantri pangarsa pati wasisaning raja satring blasa jenar gendoro desa ing asiradene Arya Suman ya patih Arya Sangkuni ya sinebut sang Tri Gantal Pati warwarna busanane sang Prabu Dasarastra yen cinandra nganti kaya pandreng puspita wilaka mangkon alon pangujias marindriya kalamunta dereng kawijil ing lisan. Dening utamaning nata pirbudi bawa leksana di mangkono Sandra Kang Puspito Run Kasiring Sami Ronombre Sekar Kadung Kungas Gandanyo
Mawe raras, mawe raras, renane driyo. Ya jagat Dewa Batara, ya jagat Pangestu Ngara. Kendari, kendari. Yayi garwane pun kakang Yayi. Ngomong-ngomong timbani yang ada, wosin wun. Kapor nyoto iki dino, para patan agung mapan ono negoro ngastino. Ngon kurembukan ngelawan Sengkuni. Gun kulam bukan lawan putra ningsun Yogi Kurupati ulung rampung. Ibaratnya corong inang durung abang corong melaku durung ado jangkai. Rumang saku kok banjur kaya ana angin lesus lir binesus. Kaya ana lindu bumi gunjang ganjing. Kaya ana pawongan lumebu mapan ana jroning Purayagung negara Ngastina nanging pangrasaku jangkae kaya dudu jangkae menungsa lumrah. Ning bangsane gajah pangrasaku leh jlang-jleng iki. Binarung swaraning mreca ingkang ana ing jaba carwur panjriting para mban ceci sing padha kaget au. Moro kaki Gendari maturun ngarsanipun kakang sapa ingkang prapta dina iki mapan ana pasuwakan agung Yayi. Mrene kula matur ing ngarsa paduka menapa ndak mboten ndarsaken kaget ing penggalih Kanjeng Sinuwun. Lulu kaget ki nggo apa tumraping wong tuna netra sing ora melu gumelaring jagat sing ora iso nyawang padaning surya kaya pun kakang iki sing diarani kaget kuwi ora pati duwe. Mulai iki dina mara gage matur sapa sing teko. Sengkuni wonten timbalin ingkang dawuh Kakang Adipati. Sing teko ana pasuwakan agung sapa? Nyuwun pangapunten. Kula badhe matur adi aprat. Lho sing diarani abot lehmu matur sebabe nggih. Sedaya sami mriksani, sedaya sampun sami mangertos. Sedaya wis padha. Langkung prayogi menawi mangke Kakang Mbok Gendari kemawon ingkang matur ngarsa paduka. Ngono Sengkuni iki. Kurupati wonten dawuh Kanjeng Rama diwaji. Sopo sing teko? Mboten wantun matur. Ing baku Kanjeng Ibu Gendari kemawon ingkang badhe matur ing ngarsa paduka Kanjeng Rama diwaji. Ayo kok kaya ana wadi sing disengker lho. Kok kaya disengkuh tekane sapa? Gendari, mara gage matur ana ngarsanipun Kakang. Sapa sing teko ning pasuwakan agung iki, Yayi? Sanya ora sangka winduyan. Amung lirgo mampang letih. Mantolo Marte mantolo kuku sing sewa ulun ong
amung lamat lamat sedoso watek nyoi ilang morgagi kendari matur ngarsanipun kakang sopo sing teko nyanyi nun ini kebarang matur ngarso matu kok kanjeng sinungun ijang prato mapan wonton negari ngasih notin dan sama ngilukun ipun lumepen mapan wonton pasal tanakung mereka datan penyono nyono kau semanten rame dipun rembak tiling poro kadang utawa putra-putra padu kau soto kurowo ingin sampun padu kau anggap kobong mapan wantering balik golo-golo meniko panenggak pandowo purunan padu kau pun broto seno sinuwon wela dalah jagad dewa kakoro broto seno mang wangun kok kan bang rimang ler leno tanpa kanen yen tan tuluso mengku sang jautama ong sang noto mudo usang rere apa ong adalah jagat biro batoro jagat pangestunggoro Broto Seno wah destorastro bapakku kepiye piyo layak to layak sengkuni kurupati lan poro nayoko projo klebu garwaku dewi gendari rawani kondo sopo sing teko dina iki mapan mbak swakan aku sing baku podo becik praptamu kulupul nak aku atau anakku bocah bagus Broto Seno wah antuk berkah pengestu kan sarto pak mujine destorastro bapakku praptaku mapan ono negoro ngastino dina iki ora manggi orbedo swiji apa ya mung bae destorastro bapakku aku ngaturke basaku tanpa nono destorastro bapakku baladala jagat dewa batara ya jagat pangestu ngoro iya ndak tampa tangan kula loro kula anakku Broto Seno akarya bombongan sarta bungah mapan jroning tiasipun wa ora liwat lungguh sing kepenak ya nggih Broto Seno kaya wis ora kurang prayoga anggonku marak para ngarsane wa Prabu Destorastra utawa Destorastra bapakku ya syukur sekti jumurung yen pancen kowe mangkon ngene yo nggih apa to sebabe nganti kapornyata jeneng sira lumebu mapan ing pasewakan agung kabeh wong sak pasewakan padha kami tenggengen ora wani matur sapa sing prapta ana ngarsanipun wa ya mung sabab pangapurane sing gedhe kabar pawarta wis sumebar rikala mapan ing kutha Pramana Koti para Pandhawa padha mati kobong ana ing bali golo-golo
nganti semono tekani semene wekasan dadeke bingunge Panwa mongko Panwa ki kudu tanggung jawab kula mentah marang para Pandhawa anake adi-adiku Pandhu Dewayana. Nek mergo saka pekabaran Pandhawa wis padha mati kobok nganti Panwa lila watara ora mbalekke negara Ngesina ning malah nyebarke pawarta bakal mini sudo kadang mutuwa Kurupati mapan ana negara Ngesina pangapurane sing gedhe brotone. Panggon lan muning lekas rupita lumiting kidung kadung kadreng ngomong memangun manah ora ayu layak to layak tak sawang bareng aku mlebu ana ing Pasuwakan Agung wis saka sengkune papanku Kurupati kakang kulan Kurawa kabeh pasuryane padha pucet-pucet jebul kapornyata nyebarke pawarta yen to Pandhawa wis padha mati kobong mapan oleh bali golo-golo. Iya nggih, malah ora mung Pandhawa sing mati kobong klebu ibumu ya Kuwi Ayi Kunti Talibrata ya katut kobong mapan oleh bali golo-golo. Tegese Pandhawa tanggep wis tumengkaning pati. Monggo nika semana Panwa tau janji karo bapakmu. Panwa iki dadi ratu ana negara Ngesina iki mung sawetara kapara nyata besok yen to Pandhawa wis dewasa. Panwa wajib mbalekke Ngesina iki ana tangane para Pandhawa. Nang imane kula sego wis dadi bubur. Panwa kebadut mbiwarake pawarta Kurupati bakal ndak pini sudo dadi ratu. Nyebarke pawarta Bratasena lan Pandhawa mati ana ing bali golo-golo sapa. Kon kandha sak tenane mapan opo Pasuwakan Agung tak suweke cangkeme. Wis iki wis dilambai. Sengkuni wonten dawuh. Kowe tanggung jawab karo pakartimu. Nggih, ngeten lho Raden Bratasena. Nyun pangapunten waya kabar iki saiki kabar kabur niku pirang-pirang. Wong rikala semana menika mapan ing bali golo-golo menika gendine pancen mangalap-alap ngoten. Kobong. Monggo ingkang mapan lebete bali golo-golo wonten ing kutha Pramana Kalti menika pun para Pandhawa kalian ing ibu to Mbak Yu Kunti Talibrata. Sareng Kurawa sayuk gumregut tumandang gawe nyirep dahana utawa nyirep geni. Kula nemoki kunarpa cacah 6 sing 5 kakung sing setunggal pawestri panyokro bawane kula lan para kura menika Pandhawa kalian teng ibu nggih. Wah yo dina iki kowe tak apura papan sengune ning liya dina kok nganti kowe goroh meneh tuh prape para Pandhawa jopaka dosa tak odol-odol ususmu. Aris astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Pangapunten kula mboten wantun goro. Wong patih jujur, wong sak donya niku patih jujur namung sengkuni. Wong ya wong ora ngerti, wong ya tak kira ki nek Pandhawa jebul dudu nggih kleresan. Tersipun Pandhawa tasik seger kewarasan mriku kula melu marem nggih. Marem tekan lahir batin apa ora? Lah tekan lahir batin. Dadi mung lahir batinmu kowe. Bingung. Kowe kapan ya to ora marem aja takut dosa. Nggih. Destorasto bapakku. Iya nggih Bratasena. Mula tekaku kene aku uga midhanget pawarta yen to kowe bakal pilih sudo kakang Kurupati dadi ratu. Ning aku ora bakal ngongkreh-ngongkreh kawibawan negara Ngesina. Kowe dhewe nembe paring dawuh. Yen to biyen nalika Ngastina dititipake marang kowe dening Kanjeng Rama Pandhu. Kowe diweling supaya ento Pandhawa wis dewasa gandheng rikala semana Pandhawa isih padha cilik-cilik.
yen Pandhawa wis diwasa kuwi wajib balekke negara Ngastina ana tangane tedhak turune bapak Pandhu. Aku ora ngluputke kuwi bakal ning sudaku Rupati. Dadi ratu ana negaramu. Nek aku mau kepengin ngerti tanggung jawabmu. Marang janji muri kosmono marang Kanjeng Rama Pandhu piye Desta Rastra bapak Pandhu nggih. Aduh pangapurane pangapurane nggih Broto Sena. Pangapurane sing gedhe ya kula Broto Sena. Bebasan sak glukuting kolang kaling sarema binara sastra. Ora ana rasa mapan duning penggalih, mulwa iki bakal mlenjani patemboyo marang bapakku Yayi Pandhu Dewayana kang puswargi. Ning merga saka kekurangane punwa. Ing kinudrat wiwit lair punwa iki wuta. Ora iso meruhi kahanan padanging suwasana. Bisa aku meruhi pekabaran kang ana ya mung liwat dumelinging karnane utawa kupinge punwa. Ning gandheng rika semono sengkuni matur anak-anakku para Kurawa padha matur yen to Pandhawa smadya ning Bali Gala-gala. Kaya peteng gedhet pangrasane punwa sapa meneh kang bakal neruske gumantinata mapan ngastina iki. Yen ora anak-anakku para sata Kurawa klebu Sikurupati. Mula dina iki punwa nyuwun pangapura ya nggih. Matur marang ibumu Yayi Kunti Taribrata. Matur marang kadangmu Kunto Dewa Permadi Pinten Lantang Sen. Ya mergo saka punwa iki ratu Sabda Brahmana Raja sing ora kena wolah wali. Pawarta sing tak sebar kalamunta Kurupati bakal dadi ratu kepeksa Kurupati sing dadi ratu mapan ora ngastina kula. Desta Rastra bapakku. Aku ora luput kowe iki bakal milih sudo marang Kurupati dadi ratu mapan ora ngastina. Ning yo bae kowe iki satriya, kowe iki nalindra. Ucap sak ucap kudu nganggo wak tindih kanthi becik. Aku mung kepengin weruh janjimu, sumpahmu lan bapakku piye Desta Rastra bapakku. Sembuni wonten dawuh Kakang. Kakang Adipati Desta Rastra. Piye nek wis ngene iki piye kowe? Kowe aja mung mesam-mesem semu klicutan. Mboten, mboten. Kowe ya kudu golek kali damar, kowe ya kudu golek dalan. Piye mecahke swasana mongko Kurupati bakal tak dadekke ratu. Banjur Bratasena utawa Pandhawa sing urip piye nggonmu mecahke swasana iki? Piye? Nyuwun pangapunten. Piye ya? Upama kula matur ngaten menapa mboten dhasaken dukaning penggalih. Para kakek matura. Ngaten Kakang Adipati. Wong barang pun kadung pecut di sebelahno barang kebacut arep dikapakno. Yektosipun supados loro-lorone menika bisa mlaku bareng. Paduka iki tetep mini sudo dhateng anak Mas Kurupati kinarya jejering Narendra Ngastina. Paduka iki mboten lirwa dhateng janji paduka kalian Swargi Prabu Pandhu Dewayana. Wonten bumi Ngastina menika wonten papan dunung ingkang jembaripun sami kaliyan Ngastina. Ning kuciwanipun maksih wujud wana utawa alas. Lah banjur karepmu nyuwun pangapunten. Supados pawarta ingkang sumebar Kurupati dadi ratu menika tetep lumaku. Paduka ugi paringa leliru dhateng keng putra pun Bratasena kaliyan Pandhawa. Alas ingkang winastan alas Merpati utawa alas Wisamarta menika supados dipun babati dening para Pandhawa mendinggo kedaton mendingge kraton urip mulya para Pandhawa tanpa paduka nglunturaken niat paduka badhe mini sudha dhateng anak Mas Kurupati. Osi alas Wisamarta kuwi apa klebu wengkon negara Ngastina sing nggih menika wengkon negari Ngastina.
manut dawuh saka Paman Bisma, manut dawuh saka para nayaka raja. Alas Wisamarta utawa Mertani kuwi ke bawah perintah negara Wirata Sengkuring. Mboten, mboten. Niku namine Sarang Suruh. Mboten. Petoke sing beto kula, Pak. Atas Wisamarta menika dudu wewengkon Wirata. Ning menika wewengkon negara Ngastina. Dados menika mangke yen patuko maringaken dhateng Raden Mas Wirata Sena. Niki patuko mboten singklar saking perjanjian kalian Suwardi Prabu Pandu. Pengkalipun patuko tetep mini sudah dhateng anak Mas Kurpati dados Narindra. Teges kanthi kados ngaten wibawaning ratu patuko wonten Ngastina menika mboten lundur. Kula kinten namung niku dalanipun Pandhawa dipun paringi liru negara Ngastina menika wujud alas Wisamarta ngaten nggih mawon. Rasa Sena. Wah, destora-stora bapak kuwi. Ora bakal tak baleni maneh kowe wis krungu dhewe. Saka jroning atiku aku njaluk pangapura sing gedhe karo kowe. Dina iki kepaksa pun wae ora bisa maringi negara Ngastina marang kowe. Kowe tak wene wujud alas ingkang minaspan alas Semertani utawa Wisamarta. Babatana nggone nemukti kan dulur-dulurmu para Pandhawa. Dadiya wujuding satriya manggono ning alas Wisamarta. Tak balang kuda Brata Pangestu. Muga kowe bisa mulya ana ing alas Wisamarta karo dulur-dulurmu Pandhawa ya, Ngger. Budhalo dina iki Babatana Wisamarta. Yo, destora-stora bapakku. Jejere anak utawa lak aku kudu njujung marang derajate wong tuwa. Ajan semune uripe Pandhawa iki kakiwa dening kula wong. Aku rila. Aku lan dulur-dulurku ora apa-apa. Muga-muga Kurawa Mukti Widodo Nyakrawati mau dendhaning negara Ngastina. Aku njaluk pamit tak babatane Wisamarta. Tak gone mukti karo dulur-dulurku para Pandhawa. Lelungsen dak bakal ya, Nger. Muga-muga lumtek karya pun nyuwun pangapura, Nger Brata Sena. Njaluk pamit sesuk bapak. Sengkuni, wonten dawuh Kakang Adipati. Pisan iki kowe gawe keluputan meneh aja takon dosa. Najan to kowe adiku hipe. Tak ilaki sagake sirahmu. Wis mirang-mirangke pon Kakang minangka jejering ratu negara Ngastina. Kowe ngabarke kalamanta Pandhawa mati ana ing bali gala-gala nyatane Pandhawa sing urip. Isih tak apura. Sing angka loro, yen to nganti iki mengko alas Wisamarta klebu wengkon negara Wirata. Ora ana pangapura kanggo kowe Sengkuni. Nggih, ngetaken dawuh. Mboten napa-napa. Upama kula kleru, kula sandhange kekuatan kula kendhari. Derek maku. Unggah ning sanggar mamusan. Derekno kendhari. Peteng jagatku nyawang swasana iki. Mriki dino. Yeah.
Adipati. Sampeyan gawe keluputan meneh. Gawe keluputan pripun? Aja disengguh Kurupati utawa Joko Pitana mboten ngertos. Dasaripun aja cocok ora perlu. Sampeyan goroh karo Kanjeng Rama Diwaji. Napa kula lepat genah kuwi salah? Genah sampeyan lepat. Lepat kula wonten pundi? Sampeyan goroh kali Kanjeng Rama. Sepisan Pandhawa dikabarke kapa wonten bali golo-golo nganti kula lan para Kurawa melu matur ana ngarsane Kanjeng Rama. Ngabarke kabar sing kabur goro yen to Pandhawa padha mati ning bali golo-golo kula rumaos dosa kaliyan Kanjeng Rama Diwaji. Pengkalihipun Wisamarta alas mertani mereka klebu wewengkon negara Wirata dudu negara Ngasira. Sampeyan goro. Nggih. Kata marmo wonten dawuh paman wis meneng ae aja omong. Lho kula mboten matur menapa-menapa paman. Kula mendelke wala midhangetaken patuku kaliyan Kakang Kurupati Rembakan. Kowe ora omong to mboten. Iya wis ora apa-apa. Wis meneng ning kono udut-udut. Aja nganti udut udute kancane lho ya. Kuwi merugikan. Sakala mangsa satriya ki ning gawa udut ning gawa dhewe-dhewe. Ora kok jagake suguhane kancane. Ih, mboten paman bagus. Nyuwun ngapunten nggih anak Mas Kurupati. Niki wonten sambung rapete kalian anggen kula goroh babakan inggih menika Bali Golo-Golo. Sing mati ning Bali Golo-Golo menika dudu Pandhawa. Pancen dudu Pandhawa. Ning pancen ingkang kapurnyata nalika semanten budidaya patine Kurawa, lak kula kalian sampeyan utawa patine Pandhawa, kula kalian Kurawa, nggih. Ingkang budidaya patine Pandhawa menika sampeyan kalian ingkang paman. Kula budidaya liwat tangane Puruncana. Dilalah nalika semanten kobaring dauna Pandhawa mbuh ning endi Kakang Mbok Kunti Talibrata ana ngendi kula mboten ro. Puruncana sak anake bojone kula buang. Sing ngebong kula, sing ngebong Puruncana. Kula nggih wah kejem. Mbak Lumen Mbak Penyumpuman Ambat sampean kejem sampean wong angkara murka jebul kabar sing kula sebarke mriko goro. Enggak mati mereka purun cono sa anak bujul nih tinggi panjang bener ning kejem kula mboten kangge sengkuni lho ya mangiling-iling lho kejeme ora kanggo sengkuni lho kula menika paman sampean nggih kula menika Pak Lek sampean nek nganti negara Ngesina niki Bali ana tangane para Pandhawa nggih terus kaya sampean Kurawa niku dhar panggon endi jawi pisan iki mang pikir nggih lecete sengkuni ora mbingi sengkuni dhewe kula dianggep wong rusak kula dianggep wong bejat kula dianggep wong amoh monggo ning kula lecet nika ora kanggo kula dhewe ning kanggo sampean ponak-ponakku kabeh sok ben duwe nggon ben duwe panggonan ben duwe kamukten pisan paduka goro kalamunta Bratasena Pandhawa mati sampean bakal diwini sudah dadi ratu. Lah niki loro-loro gawe Bratasena ben babati Wisamarta. Wisamarta menika wewengkon negara Wirata. Genah niki mengke Bratasena duwe musuh, musuhe wong Wirata. Loro-loro gawe Kurawa iso dadi ratu, tur Pandhawa mati ana tangane wong Wirata. Pripun? Sang Hyang Bala Pandhawa sumuruh. Mangungsir mring kota Kurawa. Tambah bongke buka pinten Merot-merot nampot moro ratu Krim sagung Pati pati Oh
kula kaya ngeten iki mung goleke kamukten sampean ponak-ponakan kula. Tanpa Sengkuni Goroh lan Kakang Adipati Destrastra iki mengke Kurawa sih nek wis kodho gedhe-gedhe iki ora duweni kamukten. Mila menika nggih. Ampun ngantos nglepatke ingkang paman ing kepatihan. Kula kados ngeten menika mengko gedhene tresna kula dhateng sampean ponak-ponakan kula. Nek perlu Bratasena menika mangke Bapak Tirisa Marta ditutke kok kadohan. Nek pun mlebu wonten ing alas Bratasena dikrocok gaman ben mati ngoten. Nek Bratasena mati, mengke Pandhawa sing mung kari papat iki gampil leh merjaya. Mengaten paman pun ta manuta kula, manuta pun paman, penak-penak mengko uripe Kurawa. Kurawa arep manut Sengkuni arep manut sapa ngoten. Lecetori tek ora apa-apa manuta kula. Kulo goleke kamukten sampean kula. Tanpa kula goroh, tanpa kula ngapusi sampean sok bakali uripe nelongso. Anak ratu kok uripe nelongso. Napa Bratasena mboten dipun mesake? Eh, mesake mungsuh. Mesake kok mungsuh. Mungsuhne ditegulune nek perlu mboten. Dih. Aja mesanipun paman Sengkuni Ratu Sengkuni pun mamanut kula. Mengke dipun tata alon-alon. Simbahku Bratasena mriku mangke kudu diserimpungi. Nek iso mbabati wisa marta ki aja nganti Bratasena mbabati alas. Dikala ndase wonten tengah dalan mboten mawon. Kurawa 100 kok. Wong 100 musuh wong siji mesti menang wong 100. Simbahku sampean kudu manut karo laku jantrane Sengkuni. Sampean sok ben dadi ratu wonten ngasina tanpa sambikala para Pandhawa nggih. Ngaten paman. Nggih. Bon. Ngeten nggih medal Jawi. Kapornya tojo nganti patuko nglirwakaken besok nggih yen Pandhawa wis mati patuko bakal diwini sudana negara Ngasina calone sampeyan lungguh dampar den dampar sento